luar biasa nadyanto sampun kepala 4 yuswanipun Bu Kesi parandine swantenipun tetep ungkul tetep bantas kados mekaten yen ana son horeg yen Bu Kesi iki sinden horeg temenanan merga saya bantere suarane nganti kaya ngumbul-ngumbulke tenda ha iya aja kok nyuwara ngentute banter ha iya iki malah sehat le ora dalem Bu Sinden. Niki anak-anak kula Waranggana niki swantene ugi sae-sae. Nggih. Niat kula pancen regenerasi bahwa nanti generasi tua itu juga saatnya akan lengser ke Prabon istilahnya. Nah, maka dari itu kula memberi kesempatan anak-anak kula Waranggana untuk kontes tembang kutut manggung. Oke, ya wis ngono kuwi sing apik iki selalu memberi kesempatan kepada generasi ngono kuwi. Ora kok njur epeh dipek dhewe. Ha ya ngono kuwi. Tunjukan kira-kira sapa Bu Kesi? Urut saka Genduk Winong Nawangse. Ayo, Nong. Ayo entuk mandat amanah saka Bu Kesi. Ayo, kaya apa? Ning ongkake Nong. Jos, oper Mbak Birgita Ayu. Ha iki sing wis pengalaman nganggungke kutut coba kaya apa. Lanjut Bir, ayo terus. Nggih, ya engko bar iki, ayo. Usul senengane. Wong metengane senana. Yo. Ayo. meneng osek to aja menggangguku. Ah iya, mari ya bar wareng lingi bengi. Ayo. Nah, betul Pak. Ayo, Dedek. Ayo. Kampul Jim. Noleh aku. Nah Jim. Kampul Mas Bayu. Yuk. Kung.
Ketok awakmu kompak men karo sing ngempul. Lho, kok niku pokoknya dengan lelaki itu mesti saya kompak, Pak. Waduh. Iya. Karo kanca lanang kompak. Ayo, karo pacar apusi ae. Ayo. Momse Lah iya. Yo oper Mbak Okva coba kaya apa mitin saking Sidoarjo. Ayo. Sido wis ngarani Arjo ki sugih. Ayo. Derek belajar lho, Pak. Hah? Derek belajar. Lah belajar ora entuk dhuwit kowe engko isuk-isuk. Ayo. Ayo belajar apa kerja? Ayo. Kerja nek no. Ayo kerja, ayo. Ayo karaku. Lek belajar malah bayar kowe ning aku. Ayo. Ndi? Yo, Pak. Kangen suaramu aku. Karo liyane. Mangga Nek monggo aja meneng ae. Karo mlumah monggo ngono kuwi. Elek ora. Danyol iki sik aturan ora. Kampus barang kaya senengan. Aku ora klaten ngrasakne apa iki ae. Dijak angele ram dhewe ora bales nyetatus terus wae. Anyel aku ae. Terus, Pak. Mangga. Iya. Oh ha. Mangga. Nona. Mangga. Nano. Mangga. Sithik ae Okva aja kakean. Sithik-sithik wis cukup wis marem aku. Ayo ngono kuwi. Oper, yo Mbak Munasiroh coba kaya apa. Nggih. Pirang sasi ta yan lembobot yan? Nyapa to, Pak? Ora kuwi perhatian sing jenenge kanca ya takon ngono lho. Nggih. 6, Pak. Wah, 6 ya. Heeh, wis. Pangestunipun nggih. Iya, muga-muga putramu utawa lek lair lanang utawa wedok dadi seniman utawa seniwati sing hebat. Ayo ngono. Dadi seniman sing jos. Amin. Amin. Ngono kuwi. Ya Yan, apa? Midhangeting kang Keca. Keroi laku. Aku malah ora. Ngono kuwi. Lah ya ngono lho Pak, los ngono lho Pak. Nah iya, aku ora krungu apa-apa lho maring anyel aku. Ha iya. Ya deh. Keca. Nah ya. Pramitra Kang Mi. Ngene yan, sugeng lenggahipun para penonton sedaya. Ayo. Sugeng lenggahipun para penonton sedaya. Ha nggih. Mergo apa artinya wayang, apa artinya dalang, apa maknanya sinden tanpa penonton yang mendukung pagelaran seperti pada malam hari ini. Ngono kuwi. Penonton iki penting, penting. Luwih penting penanggap, Pak. Kok iso? Loh, lah nek mboten nanti sing nanggap sinten sing nonton? Penting apa? Penanggap. Sing penting dhuwit. Oh. Lek nanggap ra ndek dhuwit, merongos kowe. Ayo. Allah Subhanahu wa taala. Ayo. Entake meni Tuhan minggu mesti arepe. Ya ya. Wengi.
omben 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 film kok sih film biru ki ngomong apa toh iya lampune lho dikek biru ora nggih Kafe. ben omben ben omben ben omben omben nono yuk awas aku tute dialange cilik ata omben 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 kakung Mas Joko Porong sik kelingan kalih Kutut Manggung. Elak temenanan. Lah ngene anggere wis tau kelingan ya kaya wong mondasi kae. Dasarane wis cetha karo gawe omah model piye ya tetep iso. Ha iya wis elok temenanan. Bar iki genah ndak. Ayo ngono iku. Terus Bu Kesi, sampean Bu Kesi. Pakan Kon dhuwur Bu. Minir hatta kutute dialange mabur ata bakan Putri bakan Lah sing ngendang Mas Joko iki sing ngentekne ora Mbak Tutik ora pas iki. Yo Mbak Tutik iki padha-padha le komposisi iki. Ayo. Ayo Tik, ayo imbang ana kuwi Mas Joko yo. Jarwa muda Jan kaya Yeni Arama. Ayo. Ya. lah kula mungkin yang mboten sae wirang lho Pak Yo ya. Oh, ora, kulino wirang nek ra apa-apa. Kita yuyu.
Mas, Mas. Kompak to lek sindene Tuti karo Mas Joko. Ayo. Terseragam. Bar iki terus duka. Sen, Pak. Ayo, nggih terus nggih. Tuti, ayo Ti, awas Ti. Aduh. Bentar ya Pak ya. Ya ditata sik linggue. Saya takut nanti kalau kewirangan itu loh. Ora apa-apa. Saya kan sangat hormat sama Pak Joko. Ayo. Padane gendera dihormati malah. Aduh. Malah parahyangan. Kan cengkok orang sendiri-sendiri Pak Yoyo. Tadi kan cengkoknya masing-masing toh. Iku tut Pasundan iki. Ayo nggih. Aduh. Apa to yuyu? Aduh. Lay. Apik iki. Lay-lay. Kalau napa mau selesai itu harus bervariasi Pak Yoyo. Iya. Lay wong bakas. Angel, kapan-kapan lek Mas Joko nggarap komposisine vokale Tutik lho. Ayo. Wes. Tolong saya dibawa Pak Joko nanti. Gawa kowe genah wareg dipisui. Tapi saya senangnya kalau dipisui. Ah, Iya, agak keras gitu loh. ah iya. Iki nekat lek iki. Hawangi. Wangi.